ngecat cakae keliru temboke ngesir anake keliru babone. Soro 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 kuwat dikarepno bungasane kena embone. Sing penting kena gawe tombo adem. Secara Islam tanah pulau Jawa lumantar poro pinter nenek moyang kita. Maulana Malik Ibrahim sesepuh Wali Songo asal negeri Turki nang tanah Jawa. Raden Rahmatullah Sunan Ampel Kang Bekti nyingkiri molimo acarane Kang Sakti. Raden Paku iku Sunan Giri sing jaga kemurnian syariat lahir. Raden Maktum Ibrahim Sunan Bonang Sinepute sing nyiptakno gamelan kelawan tembang. Raden Qasim gede sedekai iku Sunan Derajat kang luhur budene. Raden Jafar Sodik putra Raden Usman Haji iku Sunan Kudus yo wali ulilmi dedek piyadeke pidekso tur gagah berani sinebut wali Allah yo Sang Senopati Raden Umar Syaid iku Sunan Muria munggah mudhun gunung nyebarno agama mbela bebener nglawan angkara sinebut wali Allah ingkang perkoso Raden Said iku Sunan Kalijaga belani rakyat sing uripe soro nyiptakno wayang kulit sing iso gawe crita sinebut wali Allah wong agung wicaksono Raden Hidayatullah Sunan Gunung Jati teko nang Cirebon mengkutuka suci didik sopan santun lan putih pekerti
sinebut wali Allah ingkang rendah hati. Namung semanten kidungan kula menawi lepat nadi sepuro. Konco-konco ket menawa ketemu konco-konco kan bisa rugingan kan enak bisa omong-omongan ngono ngitung itu ya tiga hiburan ayo mulane bong urip sing penting do ono garangan liwat garangan opo kon mbok ne garangan kok luwak lah luwak luwak sak nyambi kon suwe pel kata aku pertama mau menang di. Aku yo kangen Riki di konco. Lakon kok kata Rona kata nang di kon. Aku yo pengen metui arek-arek yo kok beneran berdoa awakmu. Lo lah yo kon jare kurung-kurung kon jare kuliah mbok kuliah apa kon. Alah lah awakmu nungso aku ra apa-apa ne. Lo mosok sih. Lo lah aku ki kuliah paling atas. Lo awakmu berarti mahasiswa. Aku mahasiswa. Ya wis ngerti dhewe. Tak kira kowe Mahabharata. Oh, iku film. Nduk, jaman piye Mahabharata kuwi? Kon kuliah jurusan apa, Pil? Gelan. Iya. Oh, aku jurusan pengetahuan alam. Gelan iki maksud nyentel kon kuliah. Iya nyentel. Lho. Sewur-sewur nang omahmu iku ya. Iya. Nang nggonku jebur. Iku nang nggonku kono sewur. Sewur. Iya, nang kono jebur ya. Kuliah jurusan IPA kon. IPA. Dadi sing kok bahas pulau Rapauna tumbuh-tumbuhan ngene kok. Tumbuhan. Oh, paham kon ya. Paham. Si aku takon. Aku gane kuliah lho. Kuliah. Iya. Ndi? Nang gone Mendur. Mendur. Iya, ambil jurusan stres. Kuliah dadi majnus. Lah kok ngene iki. Wis. Oh ya apa? Kan kuliah teman ya. Kuliah. Ya apa gak percaya iki. Tak takoni. Si aku takon kewan-kewanan. Kewan-kewanan. Iya. Iya. Kewan-kewanan ku macam yang telu. Lho kok iso ana telu? Lho ya apa iku? Apa ae? Lah ngiku kuliah kok. Iya iya iya, tenae. Kon kuliah kewan-kewanan iku macam telu apa ae? Macam telu. Iya. Ana iku telu. Ana sing telusuran. Oh, telusuran. Telusuran. Terus nggonku iki telusuran. Kono ku telusuran. Iya, ana Surabaya telusuran. Iya, iya. Telusuran, terus telusuran ya. Terus ana sing brangkangan. Brangkangan. Heeh. Iya, terus ana ibran. Ibran, ibran. Telu iku ya macem-macem. Sing saiki omongane aku takon. Iya. Sing brangkangan niku apa sih? Sing brangkangan akeh iki masalah kewan. Ya kaya to. Sapi, sapi, wedhus, terus kodho, bedindang, awakmu barang, awakmu. Dan jene iki ya kancaku, ya opo arep. Kon wingi lho jam 11 wingi lho, berantakan nang kono kamar. Lah awakmu karo? Ya ro aku CCTV. Oh, alah ya saiki umume ngono. Iku mau sing berantakan. Berantakan. Sing delok sing ibran. Ibran kaya to, manuk dali. Manuk dali terus? Man burung garuda. Burung garuda. Manuk kutut. Kutut sing wiper kuwi. Iya, iya, iku termasuk wiperan. Mbokmu kesasang barongan. Heh? Mbokmu kesasang barongan. Iku ora kesasang kok. Lha apa iku? Gara-gara menek kiblukan. Iku sing wiperan ya. Wiperan. Terus sing glosoran ha iki telake. Glosoran. Kaya ta welut. Welut bener. Terus iku apa? Ular. Ula. Terus anakmu ndrosor. Oh, iku ngono gak ndrosor. Lha apa? Latihan pelan nyakot lair. Jare kecelakaan. Oh, ora. Sik tak takoni kok. Iya, apa? Tak takoni kok iso jawab apa kasih apa? Pas ngene kok. Iya, iya cepate. Iki ngono masalah iya. Iya, iya percaya aku. Wong urip nang alam donya sing golek apa sih? Heh? Wong urip nang alam donya. Wong urip nang donya. Iya. Sing golek ta? Oh iya. Yo duit. Duit ya apa sih kalau? Harta lu. Ya salah itu. Iku jawabannya wong bodoh. Bodoh ya? Iya. Wong urip nang alam donya sing golek bolongan. Heh? Bolongan. Bolongan. Lah kang ngandel. Ora ngandel aku. Lha apa uripku iki bolongan? Dhisik. Umpamane kon tuku klambine gak ono bolongane liwat endi kon? Liwat endi? Oh iya.
bener pinteran iki. Lah ya ngono kok jare kuliah kalah karo kon SD-mu. Termasuk ya kalah dhuwure. Lah iya. Padahal aku kuliah wis morak-marik. Lah ya kon tuku motor, nek kon gak gak lawange mlebu liwat endi kon? Mlebu liwat kenal pot aku. Kan dhuwur gak iso. Ya gak iso buntu. Lah iya. Lah kon rabi. Heh? Lah kon rabi. Rabi apa? Buntu apa iki? Rabi buntu. Eh? Buntu ya? Buntu apa? Walah, alah. Kon jarek gak ngobjek-ngobjek ya kon. Heh? Aku kok jarek ngobjek-ngobjek. Ngobjek masalah ngobjek iki aku ya apa deri. Aku iki kono kok bingung kok. Bingung aku. Yus, masalah objek aku. Oh, objekmu akeh. Ya ngono temen ana ngono. Nggih, aku tak nuti kanca-kanca. Iya, iya. Kula ning aku semaegan. Nek nek ana lowongan jan aku. Iki jame jam kliwat iki. Jam endi kok ndak jam ngene? Otomatis. Enggak, maksudku apa ya? Paribasane kuwi. Oh, paribasan. Iya. Ya dhisik ana kok. Aku tak nuti arek-arek. Iya. Wong kok tak arek koyo ngono kok kuliah ya. Kuliah ono endi aku ngono. Wong itu sing penting penampilan rek. Wong iku ana paribasan ajine diri sapa lati ajine raga sapa busana. Penampilan itu dirubah ngono. Cek ketok keren ngono ben ketemu cewek-cewek kan naksir. Nek cek nek kurang keren yo dipelami. Tak jangonan di sini. Ini ini lah ketok ganteng aku. Ya. Ono ana arek wedok-wedok. Aku ya nyantai ini kira. Kau sepi ya kan aku nggak tahu. Kayak gini gini. Kami ya kayak wo. Aku mau karo sampean ngomong masalah pane koyo ngene aku mau aku. Mosok kurang ganteng aku. Wah, kurang ganteng ku sampean niku. Lho, ya apa nek kurang ganteng gak kepengen jenengku aku. Gak kepengen sapa sih sampeannya sampean sih. Jare gak kepengen bisa kita kon. Lho, guyu. Guyu, guyu mau gak boso. Guyu, guyu sih boso. Nggih. Aku ngono. Jenengku ta Aris. Sapa? Aris. Ya kok Wati ya? Wati ya. Ya, jeneng sampean sapa? Iya. Wah, itu apa jenenge Mustaqi? Oh, kok ping sampean iku jeneng. Oh, Mbak Nuri. Nuri kok iso nang Mustaqi. Eh, tak rabi. Mak, arep dikati bojo ya. Lho, kok mau? Mak, kayak enak karo aku ya. Lho, kok mau? Kene lho, jangan sengaja. Mak, ayo to. Mak, wis ora. Ora, wis mau aku mau. Awakmu iku dadi anakku tak eman-eman, tak kon gelek mbakku kok gak mule-mule. Tak kliteri tonggo teparo. Lah untunge ini kenangan bapak gak konan bakal dadi apa awakmu? Lah iya Pak, aku dadakno kono kono dalan nunggu malah Pak aku digodho, Pak. Sing godho sapira wonge? Wonge sapira? Gedhe dhuwur, Pak. Yo. Gedhe dhuwur? Heeh. Eh, bapakmu ora wedi. Ciri-cirine wong piye? Ciri-cirine ku wonge gedhe dhuwur ya, Pak ya. Terus gawe blangkon. Blangkon. Heeh, Pak. Mulih ya. Mulih Pak tandangane. Tandangane lho, Pak ya. Temenan. Anakku ciri tinggal bawake gedhe di gedhe wong iki. Wong blangkon.
ngono kok kating lapor bapak iki. Enteni. Kon rene bapake. Tak cucupen gunggunane kene. Enang ndi bapak iki? Wong ngandane digodho sakit dirabi ae gak gelem. Apa iki nemene? Oh digodhomu ae gak gelem. Koyo mosok kurang ganteng awak dhewe iki. Opo? Wong bangkonan. Ini kisah godoan aku. Iya nyelang lah kok nabrak-nabrak itu. Kok kon tak kei berkate wis. Kok nak tapi gak suwe sih. Yo gak suwe. Wong aku yo jange ngene kok palimahan. Ha iya. Engko nek mau gak mau bengeter rene ana sing ngeterah dhewe. Ngono ta? Iya, ana wong sing dadi lorek. Engko nek ketemu iku takono, pundi pupune bapak iki kon. Oh ngono ta. Seneng pupu kok. Iya iya. Kok gawe te gawe. Iki tak gawe. Iya. Ngene ta? Lah. Sip. Tapi jolali pupune lho ya. Mati saiki gak mati saiki. Heh, kok senak apa? Kon kok gak penak. Kon kate mati saiki gak mati saiki lho apa? Iku saking enake sampe kelanger-kelanger. Oh, saking enake ngene ta. Iya. Ya lah tinggal ya. Ya aja susu. Iya, iya. Wong dangkono. Aku yo ora Saya aku gawe blangkon yo gak pantes. Iya iki mah yo jange dagel. Dagel. Lah yo kene ana tanggapane. Terus sementara iki ijo-ijo sementara. Iki ana yo nini, Bu. Lah iya iki tambah. Ganter iki. Iki nang gawe bruti ya. Napa? Iki lho ngendong. Iya iya gawe. Iya iya. Ken wali mah cek gak pantes ngono lho. Iya. Nah. Engkon kok berkat ya. Heeh. Yo teman
gedang ijo, gedang ijo, salengenengen. Buku ya, lemah. Ora, gedang ijo ae. Iya. Engko salengenengen. Ya, wis aja di wae iki. Iya, Bu. Kemeneng kok. Gandel ya, Pak. Eh, aja lali ya. Iya. Engko tak genwari man. Oh iya. Gandel. Wong lang kono. Gedang ijo iki. Aduh, Bu. Ayo. Iki opo iki? Godhane kowe. Arek ngajak bal-balan tanteni gak teko-teko iki amene lho wis pas padha kumpul nang lapangan. Kok apa kok koyo ngayangen he kupingku kandel. Oh, kupingmu sik kandel. Ana apa napa? Wis. Ana apa? Ijo lak ngene. Eh, kondi gedang ijo. Sopo sing nandur gedang ijo? Mau. Heeh. Kan kondangan. Heeh. Kondangan walimahan. Apa oleh berkat ngono ta? Yo, aku kan budune kan gae. Apa iku? Ketuk ta wong ngene iki. Gak pantes. Heeh. Ijol. Wah, Pak. Aku nek kono ijol ngene iki. Soale ngene lho. Piye piye iki? Iki ngono aduh. Lah barang itu. Heeh. Do tiro tak tuku. Ngono ta? Iya. Ya wis gak apa-apa. Oh, wis jol ngono ta. Jol, jol. Nyelane. Ah, kamu. Wae kok gedang itu ya. Iya. Iya. Wis. Wah, yo ati ngene. Ati ngono lho. Wah, aku ndak itu bal-balan ya. Wong dan ngono. Maju rene. Tunggu nggak? Ajar ayo terus nalamu godaan aku sajai otak gimana masih godot dianggap utang wes yuk sembarangan ruangai pak kucer dalam digodok nidam teblok kok kurang ajar ke sepi ada nengi lah. Lah, yo dengarin sepi. Oh, selo. Wah, cuma, ah beneran ni. Iki gue udah mau ya, dia pakmu. Lagi apa? Kan luas, pokok jutaan, jutaan. Tapi ada syaratnya. Syarat dia apa? Oh, guru. Syarat iki, gue kudu iki, ngaku iki. Aku syaratnya beti. Jo, gue temu kini. Kowe kok tunggu-tunggu ngene diteri dhuwit sak jepang juta. Aku iso 10 juta. Nek gelem gawe iki iso ta. Dhuwit entuk dhuwit akeh. Jutaan. Oh, nek ngono ya gelem. Gelem ya. Gelem. Piye wah, saya tak jajalen. Wis jajalen. Dadi mragae ngono. Ya, sungkan durane. Jajale. Wes, ya kok kaya perlu. Ya. Wes ngono ya. Heh, aku ngono ya. Gil. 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 Aku rasakno ndak ngono lho. Lah apa perlu? Yo ngono kon kok wes ngono yo, Pak. Wong sing kulo. Pak. Ya, dikopri. Iki lho sudah. Lah apa kok ngancemi aku? Kurang ajar kowe. Hah? Garuk salam. Heh. Aku salah apa? Salah apa? Salah apa? Aku salah apa? Maling aku penjara bang. Maling aku penjara bang. Aku. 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 Tidak kenyuk teman. Kapok weh. Ya. Apa kudu ngene?
dilakoni kubure wong PT. Bosok kan arep ngomong. Guys, wong ngono kok di percaya aku tak pindho bleng. Aris. Lho, lah apa, Bil? Aku mari mendem. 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 Sedang tak minum-minum ini gawat dia. Kau kata lampu kau, tetap pada kata orang belangkon ya. Kau awakmu. Orang aku pantas lampu di jono. Iya kau jangan. Karena terserah awakmu sih. Kau jangan kedurung kata orang begi ya. Ah, kau iso. Gak ris, aku gak hujan loh ya. Apa? Aku jaluk tolong. Apa? Aku kata makili wali murid. Iya. Dari belangkon gak entuk karo panggiru Bel, kau tak ada ngaku lho, kau pantas belangkau nangan eh? Kau pantas aku alah, kau pantas kawitane lho, mau, aku kumpulan ini kewes api lho, masa kasih deng-deng api ini buat ijol, tolong kau pantas aku, iya nek masa gak kasihan sama aku sih iya nek sewean ngono pantas belangkau nangan eh? Tapi dewe, kau pantas kan belangkau nangan kaya dalang atau tanggapan kan alah, ya ini bener dalang-dalang apa? Ringan itu buka macam dalang ringan rasa dari kerupuk ringan ini ya dalang ini apa? Kecangi kecangi ini alah kena pisang itu lemar kok Terus woi, kamu nak parto adol kak di rumah kucer jagoan di wong ini otok wani bodohnya kucer bodoh karo wani ono wani tolong wisi barang ini tunggal ini rumpuh engkau nom nom rapat jika Di dalam mantai, di tanggapan lo, truk ijo lah putih jaya.